matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari mara tresna all artis. Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan Mamah Neta, kereta tak berkuda, becak, becak, tolong bawa saya. Lihat kebunku penuh dengan buaya, ada yang putih kus dan ada yang merayap. Setiap hari mau kusiram semuanya, mawar melati kus semuanya mampus. Cilacap bergoyang. Pada kerja semua. Oh, pada di atas semua. Suruh turun dong. Mangga. Jan-jan-jane kowe neng Cilacap bergoyang. Sing tak tunggu
Monggo Bu Rina. Janjane kowe neng
Iya Mas. Wis matake kaya ngono plan. Senenge plan. Matur sembah. Berkah selalu buat Mas Tele. Asal le. Pak Agus, monggo Pak Agus. Pak Agus ya Pak Agus. Kok anteng mawon lho monggo to. Tak kancani ayo. Manis sedih pancen kowe manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis ngungkuli madu Saya bisa basa bisa rontoke jantungku lelelelele ganteng mas sampean tetap ganteng Payak tambah ganteng yen orang seneng mendem moga-moga dong salit mas samine kempel apel alara kidul Sampean gawane kendel. Ora pareng lho Mas. kembang melati aduh dek ati ronce-ronce setengah mati aku Matur naksir kowe pasar turi mas ning kutha Solo wadoy aku ngerti mas sampeyan mengkudu diiresi aduh dek aku lane Jawa kowe manis dasare prasaja memang tidak mas tidak bertulang tapi bersilat di kuasake Mas Tele. pandai bersilat itu watake mas Tewel Oh gitu. Heeh. Matur Tapi nuwun. tidak lho. Wes sering ketemu. Kapilut. Tresno. Ayo. monggo pakde Kalamun waros liramu batin iki anane tan sarengmu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tan bisa jendem oper barakil koyo ra iso ngerti Saben wanci. saben wanci tansah kudu Pungkasane. Nadya nado kakak dulu nanging caket sajroning atiku gonku nandang tresno iki wis kinodrat sadar apa Pulau sawah
lamun bisa Mas Terli kalamun batin iki anane tak sarengmu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tak bisa diam biasa dik alah saben wanci pungkasane nada-nada kang kadulu nanging caket sajroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinodrat wis kinodrat sajar mong nglampahi karepku kait mau ki ya ngono kuwi lho Mas Erin. Hae ngono ya Mas. Nek enek hae ki penak ya Mas ya. Ada spasinya ya. Dadi enek spasine ora ngos-ngosan. Lah iya ya alam. Wis 57 Mas Erin. Tapi jek jos lho Mas. Oh lah. Tenan iki. Iya, lah timbang iki lho. edan kowe iki Lah kene aku napa niku? sepelekke He. aku ora tau aku nek Mas Eri iki Mas Rolas Ora jejos iki. Iki lho ora mengkis-mengkis ngadani aku. 57 lho aku ki. Heeh. 57. ayo Ula sawah sapa datan owah atiku wis kapilo maju mundur sae boku ngarasaku lamun bisa kecaketan sliramu pancen juas para tresno ki Bukil wati kok moro tresno asik jos Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora kokal mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wangi koyongan Mas Prabu
putra watu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa Iya Kakung aku duwe bebono bebono apa Cahayu Jonggrang banyuwunmu turuti Buke goyang Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan terus piye karepmu Jonggrang obat-obat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen bandung lanange jagat putra ratu bengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa Iya Bandung aku duwe bebono bebono apa Cahayu iya Jonggrang banyuwunmu tak turuti Nggih Pak Tri niki Rara Jonggrang sampun niki Wiwitane monggo Pak Tri Nderek sang peke boten dindingane semonten kok nano putra bagus kang olah budaya elek engkokane ya Allah sowan menyang cewekane asal bengok Mbak Ivani masuk sowane hotel lakone kowe kuwi kok sowan menyang monggo sowan menyang kutha gedhe jaket kinarya semu bendara terus kayung selendang biru selendang kuning jemblasuk ya nangge untuk ngapal ke 3 wulan rapal-apal mari diblasuk nih kang saking wukir
swara kurang permono ning wasis ngungrung ambekan sih. Nggih. Iki umpamane gung tau nanggap awake dhewe tak unek-unek kene. Anu jenengan Pripun? ampun disaiki-saiki Tenang. ngoten. Oh, pripun, Mas? MC-ne ndak Lho, lho. nganu ngewel. Wong nyumbang lagu kok suarane diapik-apik arek ngungkuli MC-ne. Mas, Ancen apik berasal iki, bengok, Mas. Mas. Aku ki jan nano-nano. Ngungrung marang bendoro. Oh. Sang Tiayu pijer ngincangake alis. Lah, jenengan ngincengake alis nek niki beda kok, Pak. Ngincengake napa, Mbak? Lah nggih sing Ayo, dincenge beda. Aku timbang itu keboman lho, Dik, Dik. Kowe kok nano. Melu bola-bali hotel apa anu to? Hotel Pak Kalu. Ayo ampun. Terus tresno sesideman. Bawane celuk napa pripun? Buka celuk. Nggih buka monggo. celuk Mbak Ipani. Niki napa tayub napa nganu? Mboten anu sing kalem-kalem ae sik Mas Oh, Engki. nggih. Mengke mburi mawon anune sragenane ya, Dik. Nggih. Luwih becik patenono timbang perpisahan rindangan sun mesya Lewat kincane alismu kanggo nyadang rasane atiku Senajan wis serius waktu aku isih mampu ngladeni salahku. Jiwa raga kok kulung kahur makan mamprong rukuk sakto pinjoro Topa. Hae. Iyo. niki hak ini saniki napa mawon sih Boten sah kados jeneng jeneng. mboten sekecor jane Mas Aja napa niki. Nggih. mboten sekecor nek menawa Boten iku ampun wonten saniki Pak Tri. Pokoke tetep kula tenggo, Pak. Mara tresna niku ampun matur sembah nuwun monggo Gusti sakmono kae niki. Nah nggih. Niki wau Mas apa, Mas? mengke kula potong nggih Ora jonggrang niki. nggih mboten niki kula Ah potong niki niki pun anu. niki kula kayak mboten purun Balik Pak ini. Mas Bugeli Kowe kurang iya. terus mengke mawon Kowe sore kok Pak Mas totalan, Tri we? mengke total Kapok. total kula Lah, potong iya. kabeh Motong pokoke iku malahan kelong ki engko. Urip ana utak iki beda Mesti
Waalaikumsalam. Sing ibot pokoknya tambahane 100. Lah iya. Kancane 50 nyambi kok. Nyambi ngedram barang kok. Tambah ono, Mas. Heeh. Sakno. Dia pengen garap sumiar kok jam iya. 3 lho. Ngasih Arep gering sowan lho. ning BCI Ngasih welok kok. gering lho kuwi lho. Tapi inovatif kok ini. Inovatif tenan iki. Inovatif Mas, bukan inovatif. Ya kok bahasa Indonesiamu ki Aku piye? ki sing tak curigai bar garap sumiar garap kowe nih. Aku ki bedonggon Mas. Oh iya, Mas, Dik. Mas Nah, Bogel, ya. berarti Mas Hengki jarane double 3 nih. Lah nggih, elok kok jan niku. Garapane kathah niku, Oh Pak. nggih. Lah nggih. Icik-icik barang. Yo, terus kae Cahyu. Nano. Urip ana kutha